Lagi juga didukung kalian Gesilia Lighting, juga didukung kalian AJM Production, tak lupa juga bareng Bias Audio. Yuk katuran nyampur sari kreasi dari musika budaya. Yuk monggo iki katuran apa nduk penake nduk. Mun pemundutan nggih. Bareng all artis dari musika budaya, ayo dilebokno kene yo dhuwur yo. Musike nduk. Tresnaku mung kanggo sira kusumo bagus sing marati awan bengi ra bisa lali tansah eling esmu nganti kapan aku ra ngerti bisa nyanding sliramu abot dadi wasudra tresno tulus ora dipercaya wong tuaku beres sujana tansah ngira aku wong durjana pancen dalan sing liwati ngalor ngidul mung jengkol paribasan turu klesekan uripku tarasa cedak pacepen wong bagus tak enteni lilane wong tuamu maring kowe sing sabar ya tresnaku ing tembing duri bakal dadi tuweku do Gusti sing tak puji paring ono dalan kanggo tresnaku goyang kembali pada musik budaya waseda ATM juga bareng Bias Audio kinah iki terakhir iki. Terima kasih buat bosku. Mustika
paribasan turuk lesetan uripku tanah sacedak pacoban wayo wong bagus tak enteni ilane wong tuamu nerimo kowe sing sabar yo tresnaku ing tebing urip bakal dadi duweku do Gusti sing tak puji bareng ono dalan kanggo tresnaku. Satu teman untuk Trisna Saudara sampun katuran barang alat dari musik budaya barang anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik sampun katuran ya nak ya.